Iya. Kedawan Sekar kang wis didongani Risang Bapa bubar bandang ing sak tengah-tengahing Sasana Agung. Yo oh iya ai song kanca siaga jaga iya was he ho ha iya Mlumbruk sak nalika pindha dumugi ing pengapesanipun candrane ing Sasana Agung. Iya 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 ai song ses aku gumun bengi iki lho pawange sing tukang siram-sirami kaya Tiobuki nek iki ilmune 9 bulan 10 hari. Heeh. Wis macak ngono ki Tiobuki ki lho. Nggih. Disungga telelagon. Monggo napa? Nggih, jumbuh kalih kapunten supados para-para ingkang kepareng sampun manjing tumurun beksa. Nggih. Iya, oke. Kembangnya hati katur.
seneng guyung kairingan dening Godril Gang. Kadang-kadang saking Kudo Manggala original.
Wah. Rancak tabuhane gumnyak lembeksa nggih. Ugi matur sawise Mbah nuwun dumateng dulingake adicara methuk nggih, methuk dinten bersih dusun nggih, pasipun dinten Senin Legi nggih. Nika sakmangke ugi benjang tasih kathah pagelaran hiburan mbok bilih tasih doger ugi ringgit pacucal sedalun atas kanthi dalang kisugiran nggih, kanthi ngrawuhaken bintang tamu Elisa nggih. Pramila monggo dipun serat nggih mirsani malih kanthi nderek mangayu bagya bersih dusun jaten lan mrica mugi tansah kebaing ayom-ayom tata titi tentrem. Nggih, mbok bilih nggo nguyak sebening swasana kadang-kadang saking Kuda Manggala. Yuk kanca-kanca Gudril Geng makarya.
Dijasapun kapiyarsa sambil kemangi. Kalajengaken menapa Mas monggo? Nggih. Matur nuwun. Nggih. Curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang. Yuk kesayangan Katur. Kerja bareng bersama Sasa Professional Audio Sound System. Matur nuwun. Kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu
mongko aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang siapa kaya dene aku kang njaga tresnamu yo pasrahke mring pangeran yen pancen jodoh ora kurang dalan yen pancen jodoh ora bakal kurang dalan latihan abrake lantike nggih wah iki jane isin aku Mas nek isin ya copoten anu apamu ngono men ra isin lha iki nek uda aku ya dadi nyilakani nek aku nek niki ngoten Mbah monggo kersa nyawiji niki mesakno sing kepareng sampun tumurun kek men beksa lagune sing kira-kira wiyaga ora apal dadi sampeanku sing nyanyi ora kanggo gamelan gah ora wajib-wajiban. Penontonnya iki kono lho. Penontonnya iki kono lho. Goblok. Walah. Oh, penonton ning kono kok ndeloke ning kene. Iki bit jagongan kaya ngene mentah nek nagih utang. Apa? Wingi wis nagih. Oh ndak ditagih. Wis nagih. Oh ya, moro. Wingi ning lipar karo sampean kok. Moro. Katroke kuwi to biyon lepis. Aduh, jan aku ngetet watune biyo. Isin lho Mas aku Mas. Ning urung setelan. Sesuk nggonen sepatumu nek mluku. Ngene. Dadi ra kepenak lho. Tranyak-tranyak. Apa Mar? Mbak enak cendelone angin-angine. Ning mburi kono. Hah? Ning mburi. Lah ngendi? Iki. Tot. Dalem. Sumar kan ning mburi kono. Lah ngopo? Tak pacul ndase. Gak ora kene. Iki lho, jarene Mas Nado, amit nuwun sewu besane jenengan ya gumujeng. Terangane besanku ki polahe ra kira-kira. Gek rene kene. Ora lho, besanku indi lho. Wes kene rene. Tangane wis ditato. Gambar emping. Emping ijo. Mas, ndak koken gelo wae, gelo. Kene. Gelo wae, gelo. Oh ngono. Iki yo karo kowe nono. Karo sapa? Ya sak karepmu sing penting ayu. Wah, kene iki ora nek sing elek. Pilihan kabeh bakal wene. Sing elek guraku. Heeh. Lah kene ngakoni, ora apa-apa nggo weden-weden anu. Kowe ning mburi kon. Ngopo? Pacul cengelmu. Wah, gak ora, aja nesunan to dadi wong tuwa aja nesunan. Ya kur guguyon. Gegojekan kaya. Nggih. Nyun sewu. Ora duwe. Sewune entek. Tek nggo tuku some. Nuwun sewu nggih Bu, kula niku sinden kawaan. Dadi Gatot Penari kula nyinden. Lah apik kawaan ki, akeh santene. Wong ki nek tuwane besok. Gek mara. Aku wis ngerti. Gek mara, aja lara omong. Ya gek. Aja lara omong gek ora. Gamelani lho gek muni. Oh muni ya, gamelan muni ya. Heeh, engko nek ora gelem dunek-unekno bae. Ayo kena. Wah, jan. Iya. Alah iya. Alah hoya. Baramin nyuwun sewu.
goleki emong Bos Jimin ketemu anadyan adoh tak paran emong nuruti pak karepe ngati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku koyo si tegal atiku loh tumetes nelesi pipiku sulap raiku yen pancene ora tresno ambaya kandha kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli Awi jane nek kaya aku wis ora layak pake ya sing ngomong aku ngeyel kowe Sedengan. Ngapa? jane nek kaya aku wis ora layak pake Ora apik. hah Ora apik. wis suwe lho ora apik Oh ngono. Wah apik ning ngono kuwi ndak dienggo nganu, Mbah. Dienggo denguk. hah Denguk. Sedengan kaya. Dadi nggo tunggu lho, nggo tunggu. Dot Apa? kowe sesuk ngaloro ya Lah kuwi ora tegese ngene nek wis kawakan ki selek galih ngono lho. lah iya Kalor kon ngapa aku? hah Kon ngapa? pecok sikilmu Wah, Dik. Ora iya, apa-apa Nak. to. Yus ora apa-apa nemu aku ya luwih apik kok. hah Ora lho maksude ki nemu pakaian sing jarik kaya ngene iki ngono dienggo ya pas ngono lho. ngene Pi aku dihapusi karo Gatot Dihapusi ngopo? aku dibel sing tanpa eneng jenenge Heeh. aku manut dibel Manut. tak angkat biasane ora tak angkat Injo ngangkat ya anti bel. Injo. Oh, heeh. tak angkat Terus Mbah ngeten nggih aku niki sinten sing anu Gatot oh munyuk Gatot iki aku waduh kok ngene munyuk lah oke sing arep ngragati. heh Tukono kathok klambi munyuk enak aku. Gek dicancang kono ngarepan. tantangan Pi Yo gongke. yo kaya ngene lakonmu Allah iya Allah ya yen pancen ditinggalake gawe kala ati salawase wis ah Gosek. Nggih, mangke malih. Nggih matur nuwun ya, Mbah. Nggih. Donga pangestune tansah Nggih. kawula antu-antu. Nggih, Mas. Muga-muga tansah sae silaturahim. nggih awet urip Amin. amin nggih Muga-muga ora dados graing penggalih le gojekan iki mau. oh ora Mas Oh, kula yo percaya kalih. Slow. Oke. Yuk, ses gas.
Yo.